minta mimi bu alias minta mentil. Jadinya saya kan izin mosok kiai kok nama take susune bojone tanggane kesempatan ditilok jarene kiai bahasane ora ditilok kaya-kaya rugi. Pak RB-nya datang kan kayak ini? Datang, alhamdulillah. Mudah-mudahan Pak RB masuk surga. Amin Allahumma. Ada seorang jamaah tanya dengan saya. Ye, apa? Yang namanya bupati, camat, lurah, kadus, RW, RT itu dinamakan pejabat toyi. Betul? Pertanyaan saya ini, besok kalau sudah sampai di akhirat, antaranya bupati dengan RT yang masuk surga duluan yang mana ini? Kira-kira kalau yang ditanya saudara-saudara, yang masuk duluan ke surga bupatinya apa RT-nya? RT-nya Pak, bupatinya RT. Saya jawab dengan tegas, ya jelas RT-nya dulu baruan bupatinya. Alasannya apa Toyi? Yang pertama alasannya, Anda hidup di dunia sudah berapa tahun Mas? Sudah 30 tahun nih. Dalam waktu 30 tahun itu, apakah Anda sudah pernah dengar ada RT mana yang tersangkut kasus korupsi? Ada belum? Tapi kalau bupati sebenarnya banyak jenengan loh. Maka dari itu RT-nya dulu baru bupati. Lalu apa lagi? Yang kedua, Anda punya televisi? Punya di masa zaman akhir kok gak punya televisi? Anda kenal YouTube? Kenali? Selama kamu melihat televisi, selama kamu melihat YouTube, apakah kamu sudah pernah melihat RT mana yang tertangkap tangan oleh KPK? Sudah pernah lihat? Tapi kalau bupati banyak. Di dalam pemilihan RT tidak ada calon-calon RT yang menyogok kepada masyarakat, betul? Tapi kalau bupati nyogok 20.000, 50.000. Setiap ada undangan bupati diundang di dalam acara pengajian, kadang-kadang tidak hadir. Alasannya ada acara keluar, ada acara yang lebih penting. Tapi kalau RT gak diundang aja datang kok. Maka dari itu yang namanya RT jelas masuk surga dulu. Allahumma, mari kita bersama-sama dalam acara Isra Mi'raj ini berdoa. Mudah-mudahan pejabat di negara Indonesia ini diberi keselamatan. Amin. Selamat pejabat di sekolah korupsi, yo selamat rakyat, yo selamat negara. Allahumma. Hayatul salam, hayatul salam, hayatul salam. Hayatul salam, hayatul salam.
Ya Rafi'ah saya Rafi'ah sani wa taraji Al-Fata semangat, saya lihat kok ibu itu gak semangat, ngantuk bu, ngantuk. Siapa yang domblok tadi? Ngaji jangan domblok, ngaji kok ngomong. Simbah langki ngaji, ajak putra putri ngaji ojo ndomblong, ngaji ojo mompong, betul? Ngando kudung abang, tak jelas sekolah ini ya betok. Meripati merabang, iku tondo wongkang mikirake utang. Ada utang ora usah dipikir nek dadi nek duwe dhuwit disarutang iki nek ora dadi ora duwe dhuwit ya disemak sing duwe kos-kosan akeh dhuwit dikeki dhuwit ya ditampani nek ora dikeki dhuwit ya dibecicili. Dah lagu tersebut kenal apa enggak? Lagu apa? Dangdut. Lagu apa? Judulnya apa? Enggak kenal toh. Katanya orang Jakarta. Lagu itu kan lagu yang judulnya Bibir Loha. Apa? Simbah Langki Brai nganggu nerok mini dan moblong-moblong kaya bintang Hongkong nganggu jaket kulit sepatu ni jinjit liver ni merangsang kaya bibir lohan. Apa dua ternyata dengan? Kok kalah hal kiai ini? Sengaja kapal ini. Ya panjang kiai-kiai lintas Sumatera dia ngerti ini. Orang yang belum lintas Pantura mah. Ngaji malah ya? Setengah dari golongan orang-orang yang akan disampai akan dihantarkan oleh Allah masuk ke dalam surga. Orang-orang tersebut akan diberi tanda. Nek cara wong temanggunge dikai tata nger. Terus none dateng suwarga padha karo
tresnane senenge arep ketekanan suki. Cintanya terhadap surga sama dengan cintanya akan datangnya kekayaan. Bro, jenengan kali swarga remen apa mboten? Ya jelas remen. Sebagus-bagusnya rumah di Tangerang, semegah-megahnya gedung di Tangerang, kalau dibanding gedung besok di surga, belum ada apa-apanya. Selisih 99%. Secantik-cantiknya wanita di dunia, kalau dibanding wanita besok di surga, belum apa-apanya. Selisih 99%. Maka saya menghimbau kepada Ustaz Agan, carilah cewek di surga aja. Dah, yang sudah lari ya sudah, biar lari, biar menunggu di akhirat. Maka saya menghimbau kepada saudara-saudara kita yang kaya, jangan sok kaya. Saya menghimbau kepada saudara-saudara yang sugih, jangan sok semuge. Harta itu cuma titipan dari Allah yang kelak akan dimintai pertanggungan jawab. Bondo niku ming titipan sing suatu saat bakal dijaluk mulih dening Gusti Allah. Kata orang Jawa, ojo dumesuke banjur dosemuke, ojo dumesuke banjur dosemuke, bondo iku nyiling akhire dijaluk muleh, bondo iku nyiling akhire dijaluk maleh. Salih hidup di dunia.
ini sifatnya bergantian, betul? Gesang tengalan dunia niki sifate gentenan. Kita hidup di daerah jatake. Ini kita hidup di daerah bekasnya orang jahuni, betul? Jabatan yang kita duduki pada saat sekarang itu juga bekas jabatannya orang dahulu. Sawah yang kita cangkuli setiap hari itu juga bekas cangkulannya orang dahulu. Betul? Tegal yang kita garap pada saat sekarang itu juga bekas garapannya orang dahulu. Sampai-sampai istri yang kita gauli setiap harinya itu kadang-kadang ada yang bekasnya tetangga kita. Ono sing bekasi sedulure, ono sing bekasi konco. Anten apa mboten? Duda kepek rondo. Anten? Anten. Padahal duwe bojo ayu. Isih ngom pinter luru duit. Karo semua orang gemati ora karu-karuan, nyimpen duit pinteran. Dilaras tunggalipun wekdal bojone setruk. Ditambah ronarene ora tau mari, ora ana marine saya marah saya nemen akhire mati. Kira-kira wong wedoke ya kasing ngenteni napa mboten? Kada. Tapi ayu. Mula sing jenengane mulek bojoke rasa ayu-ayu sing penting anger luwes. Tadi saya bincang-bincang dengan Ustaz Agan. Ye, saya itu cari istri yang kedua enggak keneh-keneh kok. Ye. Maksudnya gak harus cantik, gak harus kaya, ya minimal seperti Yuli Saraja. Panjang mau ngitung ini lagi mau maju mata nih bu, angger aja tinggal masih kucing kok. Oke sih domen London yang Temanggung Sanjang. Oma gedung magrong magrong tanburane lemong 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 bucu ayu moblong moblong tinggal modar digawa uang bucu ayu moblong moblong tinggal mati dilamar uang sarel sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Untuk Rusdi tadi saya berkata bahwasanya Anda cinta dengan surga, tapi kira-kira tersenani jenengan karo swarga niku podo karo ketekanan sugih napa mboten bu? Nggih kok meneng baik? Nggih.
cintanya saudara terhadap surga kira-kira sama dengan cintanya saudara dengan akan datangnya kekayaan. Betul? Nggih. Saat ini Pak Bukteki dinimbang jenengan diuneni Tony Buster. Apa Tony Buster? Waton muni dobosi ban. Waton muni dobosi. Kok tak tanget? Buh. Setunggalipun dinten jenengan dening Gusti Allah dicoba sumbungi bertetep ora iso turu. Sampun nanti kamu dereng sudah pernah semalam suntuk tidak bisa tidur pernah? Sebabnya apa ini? Sebabnya loro untu sakit gi pernah? Malam itu hujan lebat sampai subuh seperti malam Jumat itu udaranya dingin. Anginnya obat. Nah, di tengah-tengah sakitnya kita merasakan sakit gigi, merasa noloro untung, sing soyong bengi soyong kating serenuh, soyong bengi soyong jengkuling, soyong jengking, soyong jengkir bahasa teman gue. Menteri ini apa jengking? Kau jengking. Jam 4 lebih seperempat dari musola An-Nur terdengar bacaan As-salatu khairum minan naum. Untu saya loro, saya loro nganti ngucapot nih kayak sopoto si bengak-bengok hai bokor meneng. Lah peradaan Mas Mustafa niku ngingak ngimuk ya kok ya burung ono jamaah ayur akhire pujian Rabbana ya Rabbana tuh untuk apa yang ini makne boke kon leren untuk ini apa yang ini Rabbana dolanna enfu sana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lana kunanna minal saya loro, saya loro. Kira-kira nek wong mriki tekak komat munggah musala apa ora yu? Hah? Boten. Sebabe loro. Iki boten apa. Hari yang kedua. Untu dipijetke gurung mari ditukokno pil tulang ya gurung. Mari ditukok nopil sakit gigi yo malah saya nemen bengi yo reso turu kahanane gandeng rendeng yo isih tetep udan angine yo isih gede hawane isih atis jam papat niki isih jengkang jengking ditutupi bantal kaya ngono nganti ora mari-mari dilalah jam papat seprapat kono sing dodok-dodok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Dibuka lehe, mung lawange ora dikunci. Sapa ya? Kula Pak Dik Parno. Wis mlebu ae no. Ana apa? Enten Pak Dik. Kula niki kala wau jam sekawan punjul sekedhi pikantuk WA. Ngertos WA mboten ta jenengan? Ngertos. SM
Wih askol sopo no sangin putra putri ini jenengan si nyambut damel teh ngatai wan pak dek sarminah lu toh ngge lari ane priye no lari ini miturut seratan teng SMS teng HP ini kulo pak dek sarminah wanten wakdan ini wangsul sampun dumugi stasiun Pasar Senen. Lah niki Sarminah mboten pantun wangsul wonten ing jatake mriki menawi mboten pun susul. Sebab iki kena ngapa ta napa ora wani. Sebab wangsul saking Taiwan beto arto gangsal 100 juta kalih 5 koper sing isine barang-barang berharga. Lah niki kira-kira jenengan itu kabar ngoten niki Sarminah arek di susul apa ora? Susul. Eh susul. Ora untu padahal yo. Eh? Wis mari. Oh, panjen potongan ora isu warga. Yo yo sampe. Saya pergi susul. Alah masyaallah. Niki di parelanmu nombor tenangan rahmati Gusti Allah pasti kita jenengan sedaya erat arep mlebu swargane Gusti Allah. Pun niki kula monggo dobar bareng nyuwun semoga-moga kiyat tak diparing ana pitulunganing Gusti Allah. Astaghfirullah salat Rabbal Alamin Allah Gusti kula nyuwun pitulung mugi gesang kula samin boten bingung ya Allah Gusti kula nyuwun pitutah mugi gesang kula pinaringan berkah astaghfirullah gesang teng alam dunia sebuah alam kehidupan yang ketiga setelah melewati alam arwah dan alam rahim dadi dhewe niki wis urip nang telung alam sing sepindah kiambak urip nang alam arwah dipindah karo Gusti Allah urip meneh nang alam rahim dipindah meneh dening Gusti Allah nang alam dunya. Kira-kira pak uripe dhewe nang alam dunya niki sedelo napa suwe? Kok meneng wae? Sedelo. Bro, kok tak taret menawi jenengan kon milih antarane suwe karo sedilo ki janjane penak sing suwe apa penak sing sedilo to janjane penak sing suwe padhe sing suwe tenan dijamoni bojone kowe hidup di dunia ini bagaikan perjalanan menuju ke alam akhirat. Kira-kira perjalanan yang kita tempuh di dunia ini perjalanan yang panjang atau yang pendek? Panjang atau pendek? Panjang. Bapak-bapak
rambut dipanjang sing adi sing pendek di kepala dipanjang-panjang terus tak butek cuma di pintu bro menawi jenengan kon milih antara ni Jawa karo cendek kira-kira pinak sing Jawa kok pinak sing cendek pinak sing Jawa kok jarene urip ning alam donya niki bubasan mung mampir ngombe yu mulo tiyang temanggung sanja urip ning donya piro suwene bubasan mung mampir ngombe jajane iso urbana ora to kene iki bisa rebana atau enggak? Biasanya itu saya titeni wah titeni apa? saya teneri biasanya ini gue anggar kalau mau selawatan ngerti ini mesti mulai Allah, Allah, Allah ngerti ini gue nang kota-kota gak ada nang kini nang desa ya banyak orang ngerti gue ya kalian mana ge? Ini Allah Allah kita ge? Ini ada pikir. Urip ning donya piro suwene bebasan mong mampir ngombe Allah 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 ayo dikeke ibadai kanggo sangu nang akhirati kanggo sangu nang akhirati sholatullah Abdurrahman Khudur guru kula urip nang donya sepisan kok ora gelem berjuang muspro uripe mila monggo bareng-bareng Kiai Mbak semangatke berjuange Kiai Mbak antoipun berjuang napa garwa berjuang nata putra berjuang melu-melu murid-murid agama lan berjuang melu-melu ngencengke negara sebab zaman saat niki-niki pun Masya Allah kata sing kaku ahli ibadah sing putri ora gelem ya ana sing kakung pinter ngaji sing putri mah ora tau pinter ngaji sing luwih nemen meneh
sing lanang ora iso ngaji, sing wedok babar blas ora iso ngaji. Niki gampang diblek foto karo wong. Aten sedalipun crita tangga kula. Tangga kula niku dening Gusti Allah diparingi jatah bondo tapi ora dikeki jatah nil. Bondone pirang-pirang omah gedung dhuwur mobil Avanza ana Fortuner werna-werna. Nanti bojone mawon duwe loro. Kemriku ndak enten nek mriki sing bojone loro. Jenengan pengen di madu napa mboten? Mboten. Karena Mas Mustofa ojo pisan-pisan rabi meneh. Coba wis duwe bojo loro bondone niki saturah. Akhire digunakno kanggo munggah haji. Mang makatil muka Roma. Lah sinareng badhe tindak haji sing putri niku sanjang pane apa mbone. Mbok kono sampean lumare mung kang kiai dhisik. Lah ngopo? Lah sampean ki ora nang kono lah ya dadi imammu aku karo bojone sampean sena. Ora dadi makmume, aja nganti aku ki makmum kalau imam sing renang lari ngeten to. Ayo wis aku tak suara kang kiai. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kok ngono to? Jarene enggak kaji to? Nggih, Pak Kiai. Karo sapa? Ya kali bojoku ro kekali. Ya wis muga-muga ya diparingi haji mabrur ya, nggih. Matur nuwun nggih. Wah badhe matur iki. Kenapa? Lah niki kula niki lak jenengan ngertos ki apa? Ben sampean riyin kula niki ngaji jan bodhone gedibal 29. Quran boten paya, tuntan ya ora paya, donga wae lalen. Lah niki mangke kula niki lak dugi Mekah niki kan donga napa to iki sing gampang mawon. Karo Mbak Kiai niki didhawuhi, ngene wae no. Sing gampang wae wong ibadah nang Mekah ki sing penting ikhlas. Ya, nggih. Kono tawaf yo ndonga nganggo donga sapu jagat, iso to? Saged. Nang Arafah yo nganggo sapu jagat, terus tak sembarang apa ae nganggo sapu jagat ya to, nggih. Wis kuwi wae, nggih. Aku itu sakestu mbah kaji numpak motor. Om mriki tak kudu kaji derek. Dere, dodongo tak balik dumane nggih. Muga-muga sing sreget ngaji enggal bisa munggah kaji. Amin amin amin. Kaji numpak montor mabur kundur dadi haji sapa sing kuwi mabur kowe sing mabur kowe montore kajine keparingan haji mabur haji-haji mabur muga-muga diparingi haji ingkang mabur iki akhire saestu dibuat motor mabur tekan Mekah. Lah sinar sampun dumugi caketing kabeh lajeng tomat. Pitu. Gandeng Mbak Kiai wau sing andani kon maca donga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Akhire yo sing diamalke niki. Mumpung Ka'bah ngoten niki, ditutke bojo loro lan kiwa tengen niku motore ngene iku Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar terus. Lah bar tawaf bojo sing siji niki gedrung-gedrung sing maune sumeh padang praupane dadak peteng mendung praupane jengkel sana
ditakoni kali sing lanang, "Bu, sampeyan iki kok ora padha nalikane mangkat. Kena omah praupane padang kaya ngono semangat munggah kaji kok nang kene kok kaya ngono kaya lemes kaya ora semangat praupane sampe malah merengut malah jengkel." Akhire pun bojo sing nomor loro niku langsung, "Nek ngerti kaya ngene iki Kang, aku terima ora munggah kaji. Terima nang omah ini barang kene ben diwirang-wirangake sampean. Aku kene mirangan-mirangan sampean anu apa? Wong siji tak goreng Mekah ya sing sampean tak goreng Mekah. Sing bojo tuwa tak jahit toaf ya sampean tak jahit toaf. Tapi katane nek kalian ndonga ajar, sampean ndek bojo pira? Ya ndek bojo loro. Sing nomor siji apa? Jenenge sapa? Hasanah. Ha sing nomor loro? Fatimah. Lah sing disebut-sebut kok Hasanah to. Ajar mubung ping pitu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku ora tau disebut. Akhire gandeng sing lanang ya rada kocok, rada bodho. Ya wis ngene wae dene Kang nesu saiki to ameneh. Kau pernah nyium jelas tak terkir takut ke sampean, tapi tuhannya diganti. Ayo wis tak ganti nengono. Langsung toa pernah Robbana atina fid dunya Fatimah wa fil akhirati Fatimah wa qina adzabannar. Niki nek wong bu mula monggo kiambak doser gepong aji, insya Allah bakal diangkat derajat di dinding Gusti Allah. Sing terakhir, monggo kita panjenengan sedoyo bareng-bareng berjuang noto putra-putra kita panjenengan sedoyo. Sebab zaman sakniki niki sampun kata sing bapakne gelentah lilan, anak iwis ora gelentah lilan. Sing jamane bapakne mbakne biyen tiap malam Jumat gelem maca Yasin, gelem manakipan, gelem selawatan, tapi sakniki malah do gendrengan. Wonten apa mboten? Akhire ahli kubur ming anane susah mawon. Sebab napa wonten sedayanipun dalu? Malam Jumat ini bentar Pak Mustafa Pak Jai gelem ora gelem sakit bapak mboten jenengan malam Jumat kudu lakoke malam Jumat ahli kubur buka lawang. Percaya napa mboten? Percaya napa mboten Bu? Jalung kiri ayat songko Al-Qur'an nanging wong donya ora gelem angirimi ahli kubur padha nangis brebes mili sareng Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillah isolatan daimatan dawami mulki lahi dejo banget duwe anak gelengi batang dunyo akhirat wong tuane bakal bunga cilaka banget duwe anak rami badan
dunia akhirat wong tuane bakal susah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillah isolatan daimatan di dawami mulki lahi. Terakhir Isra Mi'raj, tujuane kiambak memperingati Isra Mi'raj niki supaya kiambak saged memetik hikmahipun Isra Mi'raj. Hikmah yang bisa kita petik dalam acara peringatan niki nopo? Kiambak niki senes Gusti Allah, tapi kiambak niki kawulane Gusti Allah. Kiambak saged nguyuh niki mboten berarti kiambak niki pinter nguyuh, tapi ana sing dadekke pinter nguyuh yen niku Gusti Allah. Gusti Allah Maha Kuwasa, tapi kiambak ora kuwasa. Wonten setunggalipun kiai matur kali santrine ngendika, "Ye, dalem sing jenengane wong nguyuh kuwi ora berarti pinter nguyuh, Tri. Tapi ana sing dadekke kono iso nguyuh, yaitu Gusti Allah." Dilala ono santri niku dijak jamaah. Do jamaah, jadi tak pipis rumiyen. Di sekolah sedila ya, jadi lebu kamar mandi. Dereng kiai niki diempau si suwi kok ramat tu metu. Akhir kiai kalau cincing cincing ngeten niki. Tri. Dalam ini wisudah sering nguyuh dereng ini goblok nguyuh resong. Akhirnya si kiai ini saat ledinteni pun waktan dicoba karo Gusti melebu wisik kepingin arek nguyuh tapi ora iso nguyuh, nganti dikopat kape pake ki ora metu yo. Nanti ndak sih disentiki kae. Iki ora metu. Sebab menapa? Gusti Allah mboten ngedhak. Paham ya? Di bareng lamuno Gusti Allah niki ora ngersake jeneng Nabi niki saged dumugi Sidratil Muntaha. Nggih mboten saged. Tapi gandeng Gusti Allah ngersake jeneng Nabi tindak alit Masjidil Haram. Tumut jua nering Masjidil Aqsa minggah wonten Sidratil Muntaha. Niki saged kelampah sebab Gusti Allah sing ngersakake. Mila kanthi arah mekaten monggo kiambak niki do bareng-bareng nyuwun dhateng Gusti Allah. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala tansah ngersake wonten ing daerah tlatah Jatangkat niki pinaringan aman. Amin Allahumma. Tapi kula yakin jatangkat pasih aman. Buktine setiap sholat Jumat begitu khotib munggah khotbah mesti do turu kabeh. Suami film mau buatan doan. Ono sing gak komat langsung di semoga uwis aku dah ikut orang rumu niki mbok teki pasti aman. Kita panjenengan tingali sedulur-sedulur dewe sing nang Syria, sedulur-sedulur dewe sing nang Afghanistan, nang Palestina ni
iki ora ana wong Jumatan nang kono kok ngantuk para rabu. Sebab napa nalikane Jumatan niki wis adine wis ora ana amane. Samar dibom saka kono, samar dibom saka kene. Wong mriko niku nek arep Jumatan, pamitane wis pamitan mati. Niki. Mula kita panjenengan nyuwun sing muga-muga Indonesia tetap aman. Mohon ngatosaken. Jangan terong dicampur sambel suwele ngomong cangkeme kesel. Seko kupat lawoe santen sedoyo lepat nyuwun ngapunten. Sedoyo lepat nyuwun ngapunten. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Iwa dendeng dicampur duduk ana kranting deng kok isih utuh. Bisa jadi kranting deng betul-betul sumpes tapi saya utuh niki. Iwak jahir nang pinggir kali timbang mubadir tak kowo bali. Timbang mubadir tak kowo bali. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sarang-sarang dungo sing bapakku lho enten napa mboten. Kepingin laris kalau mboten menjenengan kepingin laris saat dunia buka warung saat burungnya usaha jenengan madu pongetan untuk madu pong nopo ngomong disik saharpin jenengan moco fatihah ping papat makin lebar madu ngetan jur madu ngaro fatihah ping papat. Lebar madep ngalor madep mulut fatihah ping papat. Bermadep mulut madep ngidul fatihah ping papat. Lajeng munggah madep munggah niku fatihah ping papat. Medun fatihah ping papat. Insya Allah bakulane paringi rame. Sing rame rame sambian tapi nganti kiwa tengene Allahumma sing sakit onten mboten sing doloro nek jenengan kagungan keluarga ingkang nembe sakit ditambahno rono rene kok gurung mari mbok jajal diikhtiari wacakno Fatihah ping 70 kanthi nyepno ngadep apa niki boyo putih Fatihah ping 70 sebul. Al-Fatihah ping 70 ayat kursi ping 70 sebul. Bar ayat kursi surat ikhlas ping 70 sebul. Lajeng falak dinas itu ping 70 sebul. Terakhir baca no sholawat kan diri dari pun Gusti Allah mugi-mugi sing gerah dinaringan mantun terus ngeten nggih. Pun atas nonton mungkin mungkin bermanfaat pun kapok nonton. Insyaallah kapan kapan nih kamu Mustafa kepengen keluar lagi mana yuk sampang. Itu ya gratis kan. Pun sarang-sarang dulu kan di dungani pun tiang temanggung sing pertama dungo rubuh pun gadah derek. Dungo rubung niku dungane Sunan Kalijaga jaman nalikane ngikhtiari nirakati Masjid Demak.
sing nomor kalihipun donga dungane Mbah Kidal Harwatu Congol donga ubat ubet apal Allahumma ubat ubet bisa obah bisa miwet Allahumma ubat ubat muga muga binaringan selamat muga muga binaringan selamat iki dumane badalan mare donga kitra kitri apal derek Allahumma sareng-sareng Allahumma kitra kitri sugeh gabah sugeh pari sugeh bebek sugeh meri sugeh jamaah sugeh santri sugeh rezeki sugeh berangkat sugeh wedi sugeh kebo sugeh sapi sugih saking ngersane Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niki donga mandi wong duane Mbah Wali la pripun carane ngapalake ya dilakokake kon nyapon-nyapon nika parun apa jenenge bapak anake sing gek rada panas ngikuti nimbang di bapak nggih panas nang sapa amin amin berlalang kupu-kupu siap makan nasi kalau malam minum susu oh bayi setahun kok awan makan nasi iku lak moyo bapak ini to jajan lan iki diwacake Allahumma ubat ubat sar-sar kok Allahumma ubat ubat bisa ubat bisa liwat Allahumma ubat ubat muka muka binaringan selamat muka muka binaringan selamat Allahumma kitra kitri sugeh gabah sugeh pari sugeh bebek sugeh meri sugeh berangkal sugeh wedi sugeh kebo sugeh sapi Al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل أصحاب رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين اللهم ارزقنا يا الله بألف ألف بركة وارزقنا بألف ألف كرامة وارزقنا بألف ألف سفاء وارزقنا بألف ألف معونة وارزقنا بألف ألف قناعة وارزقنا بألف ألف سعادة وارزقنا بألف ألف سلامة في الدين والدنيا حتى الآخرة اللهم ارزقنا ذرية طيبة وارزقنا حسن الخاتمة وارزقنا لزيارة المكاتب المكرمة ومدينة المنورة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربهم رنبهم برمالا إكاد الله
Allahumma rubung rinubung para nabi utusane Allah. Allahumma rubung rinubung para wali-waline Allah. Allahumma rubung rinubung para mukminin mukminat kawulane Allah. Rubung rinubung para welas asih saking ngersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ubat ubat bisa ubah bisa liwat. Allahumma ubat ubat muga-muga binaringan selamat selamat saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma kitra kitri suge gabah suge pari suge bebek suge meri suge jamaah suge santri suge rezeki suge berangkal suge bedi suge kebo suge sapi suge saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillah ya ghaniyu bismillah ya hamid ya rabbana ya kudusa hilna bin nukut rabbana atina min ladunka rahmah wahyi lana min amrina rasyada rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkung ibu bangat punten ihtinas syaratan mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kong ibu rame. Kong bapak tipis. Alhamdulillah rame. Teh kotok, teh ayam, teh perih dikaitan. Mantak helok, mantak heran, nungadi, narunuta. Betulnya. Mudah-mudahan kita semua ini dijadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang selamat dunia akhirat. Amin. Dan kita dimudahkan dari segala urusan dunia akhirat. Amin. Dilancarkan usaha kita yang halal dan barokah demi untuk beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita ini dijadikan umat yang qanaah, yang mudah-mudahan kita selamat dunia sampai akhirat di bawah bendera baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman tadi saya kurang mengerti karena togas hajawa itu. Jadi kalau di daerah sini kebanyakan, kalau di sini menjawab aja semua gitu ya. Campur. Di daerahnya kebanyakan bahasa daerah aja, bahasa kita tuh nasional Indonesia. Kalau tuh bahasa Jawa itu pada merungkut. Tapi alhamdulillah mudah-mudahan ya kita mendapatkan barokah dari mubalig yang telah kita dengarkan. Semoga dia nanti pulangnya atau di sininya selamat sampai tujuan, nanti pulang selamat dan diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala bisa memimpin masyarakat di mana-mana. Amin ya Allah. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa rida Allah tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Amin. Amin ya Allah ya rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Allahumma sallimna ya Allah wa sallim ahlana. Amin. Wa sallim auladana. Wa sallim talamizana. Amin. Wa sallim dinana. Amin. Wa la tusallim baqtana zi imanana. Amin.
wala tusalit alayna man la yakhufuka wala yarhamuna warzuqna ya Allah khairal dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al ni'matana daimah wa daulatana qa'imah wa auladana qa'imah wa auladana wa talmazina ulama wa la tusalit alayna zaliman ya latifan bi khalqihi ya aliman bi khalqihi ya khabiran bi khalqihi utubina ya latif ya alim ya khabir ya latifan nazal utubina bima nazal innaka latif lam tazal utubina wal muslimin. Allahumma ja'alna khairan mimma yasuna wa la tuakhidna bima yaqulun wa aghfir lana ma la ya'lamun. Allahumma Allahumma ja'al akhiru kalamina ya Allah minad dunya idza tiajarina qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ahina alayya hayyu amit alayya mumit wa basna alayha min kubriya ba'is wanfa'na warfa'na biya yawma la yarfa'u malun wala banun illa man atallah biya qalbin salim. Allahumma ya qawiyu ya azizu ya umminu bi quwwatika wa sadika ya matinu anta kunna lana auna wa mu'inan fi jamil aqwal wal ahwal wal aqal wa jami ma nanumin bil khairat fantanfana ya Allah kulla syarri wa na'umati wa amin amin qawal istakumna amin bubladina wa zunubina bainaka antar rahimakan kulta وقلق ويقوان كثير ويقوان كثير. ربنا يا الله ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونا من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قال سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.